Ya kula suwun sanget aja geman nuruti susah juga. Wis ngandel kula. Soal terpaksa susah mergo watak kita manusia, tapi anggap itu satu keterpaksaan. Komitmen kita tetap senang ning bumine Allah, ning kerajaane Allah. Ben Allah ya senang kita. Paham ya yasrah sadrahu lil Islam kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa fi dzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'. Jadi kowe nak eling fadli Allah, eling rahmati Allah sing seneng. Seneng kamu lebih apik timbang apa yang didapatkan orang-orang kafir seluruh dunia. Orang seneng dia, gue iman mbek Nabi terbaik. Jadi umat terbaik, digawani iman, nikmat terbaik. Kita ini mendapatkan yang terbaik di dunia banyak sekali. Pernah sujud adalah kenangan hidup terbaik. Mungkin sebenarnya neng akhirat itu pangeran mau takok kue tahu sujud tahu orang. Nah, kita neng dunia bolak balik sujud. Di mami wong melete tahu, wong rasah ya tahu. Di mami wong pahpo ya tahu. Gak masalah. Yang penting komitmen su. Sayyidina Utsman di mami wong fasik itu tenang. Di mami wong ra bener tenang. Di takok lah, iku wong ra bener aja dengan makmum pas iki bener ngajak su. Tadi mengani kulo niku makmum sapa iku lho ora kulo jenis seleksi. Ana kulo termasuk ulama sing ndindi makmum wiling-wilingan pokoke gerakan sujud tuh baik. Si mami jenggoten yo gelem, sing salat berkangkang yo gelem, sing salat cendake mek kukur-kukur yo gelem, salat men obah budi yo gelem, ana sing wanteng koyo api tukaran yo gelem. Salat bek sawangane wis koyo kuda-kuda. Salat kok koyo kuda-kuda saking di situ terlalu lembek, apa? Indonesia. Sholat kok model-model. Semuanya ini, semacam-macam. Sholat itu kayak orang kuda-kuda. Sebarang kok kayak di... Suaduk ya ramempan kok setel. Soan pengiran kok gagah yang ngono, eh. Soan pengiran kok dunia lemah gemulai. Saya ingin lemah gemulai, kancingan era bener. Bik kukar kukur. Gak ada energi ini, plus. Ini kaku makmum ya gelam, eh. Jadi gerakan sujud nih Allah Subhanahu wa ta'ala. Mane dewe Nabi sallu khalfa kulli farin wa fajirin. Kayak gue kudu gelem sholat cek ning gurine wong apik, cek gurine wong elek. Mergo gue nunjukno nak pas iku apik, gede. Mergo sujud ning ngersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Eling-eling. Syukur-syukur imame apik. Tapi kok ndak ono KPU barang paham ya. Yang imam kok digoleki. Sing paling apik wacanane Quran diseleksi Zaid. Orang Zaid apal Quran wacanane bener iso fekih. Sing iso fekih Umar. Berarti Zaid bi Umar iku plus minus. Sing Zaid wacanane apik, makhraje apik tapi rapati iso ngaji fekih. Sing iso fekih rapati maca Quran wis. Wis, jebule cah iku nom kabeh. Kalah umur. Golekno sing tuwek meh mati. Lah sing meh mati untune ora ono maca ngobos kabeh misale. Ae lan nak nuruti ngono terus sampe mbok seleksi. Apa? Di polling, sopo ya sini mami. Iki menang tua tapi jeblok peke. Iki menang peke jeblok tajwid. Apa-apa nang kape sholat apa beda di kape upah mungkin. Cara pulau itu rasa ngono, rasa berlebihan. Lah senajan toh, iku ono hadisnya zaman Nabi ku didawuh, no iku wong golek pilihan iku gampang. Ada orang terbaik karuan Rasulullah, setelah itu ada orang terbaik Abu Bakar, ada orang terbaik Umar. Golek aneh iku gampang, lah saiki gue golek ngono iku. Demen khasut-khasutan, demi drengki. Saiki ya pokoknya Islam ngono ae. Saiki hadisnya sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Hadisnya sallu khalfa mangkola la ilaha illallah. Wane aneh wufu cara tau ngaji. Wane aneh. Nah kecuali imam sih digaji nih istiqlal seleksi lah. Mereka ada gaji ini. Lagi ada gaji ini kok seleksi barang kok repot. Dan ada gaji ini seleksi lah. Podo-podo gaji kok. Tengok macam wala tolin. Kuliah jual kafir untuk batu-batu terabar-abar lah, podo-podo ada gaji kok. Ya tentu boleh yang fasir. Ini naro-naro gajinya, cara kuliah supaya selalu khalfa kulli barin wa fajirin. Saya kira lihat selalu khalfa mangkola la ilaha illallah. Kalau makmum tiang wis, masya Allah. Kalau ini kenangan paling elek, tapi kalau yakin itu ridhani Allah. Saya lihat dengan kenangan. Kalau ini wak, biaya-biaya sedikit-sedikit. Kalau ini rian zaman ya desa melarat lah. Kulo niku ngajak santri kali. Zaman kulo teng Jogja pertama menjen mun kalian santri. Lu mau sange naruan bar subuh. Niki kisah nyata bar subuh. Kulo pas niku ngaji mahali, mahali sarai Minhaj Thalibin. Jen kulo nganti sani. Kulo niku istiqomah maca mahal. Minhaj Thalibin kitab induk ane fakir. Jadi ya, Fathul Wahab, Fathul Mu'in, KPU induk ane kitab jenis apa Minhaj Thalibin. Karena ini jenis Imam Nawawi. Imam Nawawi induk.
Tapi kitab ini teng Indonesia rapati terkenal. Di Indonesia itu terkenal Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab. Nah, cita lipin itu golek orang tuanya. Tapi ini kitab induk. Ini teng pondok-pondok gitu sih gambing. Nak wong lunga bar subuh iku ra wis kadung keceluk dina Jumat. Terus ana keceluk? Keceluk dina Jumat. Sehingga dia meskipun musafir wajib Jumatan di jalan karena wis keceluk dina Jumat. Kecuali lungane sedurunge napa? Subuh. Kan ngoten nak teng fikih-fikih Syafi'iyah. Sehingga nek kita aku wis go kerdus akeh, muriyen beras iku sering go omah. Pas tok ape munggah-munggahan para dadi bakdo patin tak. Wahai-wahai Jumatan, jadi setiap Jumat. Kalau menumpak ban dobel, saya ubal. Mandek kalau. Andri kalau enggak, derek. Barang sholat yang beriku, ya Allah, Jumatan. Uangnya tak itu 16. Orang-orang buka orang pulau, orang mana. Imami mau coba fatihah, kayak uang kelahiran. Nanti aku yang ramen, tak. Bismillahirrahmanirrahim. Waliyah, uang kelahiran. Sebuah itu nganti runtuh sebuah khutbah, serah karu-karuan. Intinya santri kula kali niku iadah, mereka Jumatan arung 40 iku wajib iadah. Wacanane imam yo prasane dekne iadah, jumlahe wong yo dekne ya. Dadi ini ya, santri kula kali ya, kula boten. Saya santri kata, "Gus, jenengan ndak iadah aku mendingan. Aku kepengin Jumatan ditompo mergo tawadhu iadah sawane kok ngenyek imam amin." Mergo aku tak pikir ngene, aku sing menungso wae umpama dadi zuri ku ora mentolo nolak salat wong iku. Surat kok perjuangan koyo kelahiran Pak. Apa meneh pangeran sing Rahman? Dadi kula donga ya Allah. Jumatan kula jenengan tampi mergi tawaduk kula. Makmum tiang sing kados kelahiran. Dadi aku iku motal. Ai santri kula loro takon ya ada. Mergo dekne cek makome fikih. Makom kula wis sak dhuwure fikih perkara iku mau. Nah ini kan masalah coba. Saiki sampe nang-nang terus kowe ngeluh ngene tok. Mas, apa artinya sholat nak tajwid era bener? Kita ini termasuk terprovokasi. Apa artinya sholat nak tajwid era bener? Apa artinya jumatan nak jumlahnya orang patang? Kowe wani ketemu pangeran. Nakono, apa gunane sujud? Oh kafir. Mbok yo wong iku mikir, wong kok ora gunane sujud. Kowe takok ngono kok padha karo apa artinya jumatan nak wong 16? Kowe wani misalnya pertanyaan dibalik, wong kok ora ro fungsine sujud? Coba orang 16 ini kan sujud kabeh ning Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita tidak ngapresiasi wong sujud? Lho soal prosedur fikih kita yang mensyaratkan Jumatan kudu 40 itu masalah wajib ora wajib. Nak rung wok 40 ora wajib gawe Jumatan. Tapi nak terpaksa gawe kuwi aja ana kaule sing ngesahno sampean delok tengene muke. Macam muke ora khatam ning gone muke ana jelas wasu ilal bulkini. Imam Bulkini ditanya bagaimana ada penduduk kampung yang jumlahnya ada 40, apa mereka sholat duhur apa sholat Jum'ah? Kata Imam Subki boleh duhur, boleh Jum'ah, dan kalau Jum'atan tidak perlu iadah. Wa huwa qawiyun, kalau ini pun kuat. Mulane ngaji sing khatam, mau maca ning muke ora khatam. Lo tak tantang wong sing ngono. Wong nek muke 40, muke ndi? Muke mbahmu aku sing khatam bolak-balik ora roh. Di Mu'in itu sudah ada penjelasan, ada potensi yang mengesahkan orang tidak empat. Tapi tentu itu butuh darurat. Darurat misalnya gini, kayak desa Wonokromo, Beduan, tentu kita kritik tidak sah. Mereka nak ranong patang pulau berarti ngawur, daerah santri kok Jumatan ranong patang. Tapi selalu ada kondisi pemula. Yang kondisinya harus seperti itu. Saya berkali-kali ditanya gitu. Ada perumahan baru di kota. Dan beberapa dosen teman saya memang jadi imam di situ, misalnya. Saya ulang lagi ya. Ada perumahan, jangan kira nggak ada 40 itu harus di kampung, boten di kota-kota besar kayak Jakarta, di Jogja. Ada perumahan baru, ya boten. Perumahan apa? Baru. Terus di situ oleh pengembangnya difasilitasi masjid. Apa mungkin pertama ada Jumatan jumlahnya langsung signifikan 40? Di situ banyak non-Muslim, banyak orang fasik, mungkin banyak PKI. Paham ya? Lalu orang-orang ini biasanya tidak duhur ora gelem. Kula berkali-kali nak cara Syafi'i duhur wae ora usah. Mereka mesti menolak. Wong Jumat-Jumat kok duhur. Kula di murid jenenge Samsul probleme ngono. Jal duhur ae tak gelem mboten purun. Kok salahane Jumat-Jumat kok duhur. Ya mau ndak mau kelihatan Jumatan.
Ya Jumatan perintis ya tentu 20-16. Wis perintis niat gawe syiare Islam yaiku Jumatan, kowe ngukumi ora sajek jahat kowe dadi wong. Jahat korban bodho. Kowe iku srepet. Ngen kula boten niat. Sing tak entuk Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman tau makmum musuhe. Wong sing niat mateni ndekne iku ngimami. Iku ndekne makmum. Wong jagal kabeh. Lha kok tiyang fase sing badhe mateni jenengan tapi masih gak apik. Saking insafnya itu. Lebih parah lagi Sayyidina Umar. Kayak apa solehnya Sayyidina Umar? Solehnya cara keluar parah. Suatu itu parah itu serah kebayang. Jadi si orang Arab itu tidak ada di barang api. Kadang disebut majrun fillah. Makome itu sangger terkait Allah. Itu fana. Fana itu sangger. Ketika Sayyidina Umar dibacok Abu Lulu Al-Majusi. Dibacok. Dek, beliau saking mati. Wong kena rongganya. Kena pertama yang ditanyakan itu satu. Sing mateni aku Islam ta ora mboten. Alhamdulillah. Aku iku wong keras. Alhamdulillah aja apal redaksine Sidin Umar. Menjen kula apal. Alhamdulillah alladzi ja'ala maitati. Sebagai riwayat min yati. Tahta rajulin la yasjudu laka sajdatan yuhajuni biya yaumal qiyamah. Kula maca iku nangis dan itu jadi napa nggih? Dadi moto saya, jadi pegangan saya. Aku iku jare Sidin Umar, aku iku pendendam namanya. Wong sing bacok aku iku pendendam, aku iku pemarah. Gak ngarah rido mbek wong sing melukai saya. Apa menya gini bacok saya. Artinya gini. Nak sing bacok aku tau sujud teng jenengan Gusti, kurang rawani nuntut dekne mlebu neraka. Piye-piye tau sujud teng jenengan. Maka dekne alhamdulillah. Matur nuwun Gusti, jenengan dadekno sing mateni kula itu orang yang gak pernah sujud kepada engkau. Sehingga saya bisa nuntut dia. Artinya mafhumnya apa? Kalau yang membunuh saya orang pernah sujud sama jenengan, kula rawani nuntut dekne mlebu neraka. Piye-piye tau sujud ning jenengan dan itu menjadikan dia berhak masuk swarga. Kaya apa hormatnya Sayyidina Umar sing jenenge sujud te. Saiki ora wong sombong kabeh. Kurang cingkrang gak sah. Rambute nemplek bathuk gak sah. Sawangane klambine ora klambi takwa. Rasa kuwe ora sah. Sing sah dekne tok. Bangunnya pengiran bujut itu. Bongkok. Mana kalau rumah mau keluar sini mak mau jenengan maghrib pun nuruti kecewa sering kecewa. Bukan ini mame Mustafa mau cor ridak ridik. Dan saya ini misalnya ini, kue mau cor ridak ridik neng ayat madah kira kira. Kue misalnya bujumu ayu belum. Kue kita ikut ayu. Makanya kalau rasa setuju Islam mau cor Quran langgam Jawa. Lah misalnya pas madu pangeran ini bodoh karo meni. Itu Pak Presiden kok wong bener. Ini kan yang ngenyek wong. Kudu sing tegas. Kok sudah sih lo, nadane bener, tegas. Ya pidek nang wong Arab lah, tetep not-note sesuai makna. Lah misale dadi ke misale Mustafa sange khusyuk maca. Atuhulu abba jahannam. Dan tadi pada Imam Malik itu, kok Imam Malik, malaikat Malik. Iya nang mlebu neraka. Ya ora ono. Mesthi ono tekanane apa? Dadi ngelempeng. Lho Kanjeng Nabi nak ngelempeng era niku salat. Iki nganti mimbare kubah. Saking asike ngelempeng. Dadi kowe makmu khusuk terus saya ora mesti wong khusuk orang yang enggak ekspresif saat ayat-ayat ngelempeng era. Lan kula ora seneng. Seneng wong mlete, wong mlete tur ngomong. Walillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ardhi wa pokok. Bagi Allah puji langit dan bumi. Bagi Allah segala urusan kan tegas. Aku yakin wis ditampa pangeran timbang sing khusuk. Segala puji kangge njenengan. Bengane sapa wis. Jadi kalau kita nyoal masih bisa banyak. Yo nyek pangeran ngelem kok ngono apa meneh pas ngelem mek kukur-kukur. Iya kan abudu, iya kan sing kula njaluk njenengan ngono gak tegas. Dadi wong mlete-mlete. Kok wong harap-harap. Wong arep arep gua fase borot tapi nyeneng. Apa nek sapa sing tau haji umroh. Padahal dadine imam diguaji. Tapi nek mung imam ya ngono nangis tenan terus. Yakin kita ora teater, ora ekpre, ora gaya-gayaan. Wong arep tuh kan ya ora mungkin imam masjid kok ora paham ya sithik-sithik. Karena memang kelebihane wong arep. Ya aja gedeng wahabine dalam hal ini lah sebenarnya. Aku yang ngerti kira tetep kuat. Tapi mbok yo wong ngakoni kadang yo wong arep ku gampang. Nang kula bolak-balik jejer wong Arab bodho, iku salat yo nemangis. Tak anggap pinter jebule ngangkat telepon.
Terus tak kok ikonca kaji. Gus ada kauli toro yu kaul geblek kok. Tadi sholat. Wong Arab kan jen parah tenan. Fakir geblek. Gak fakir apa wong Arab. Wong nak wong Jawa itu jenenge sholat lungguh. Ngenteni gak mampu blas lagi. Wong Arab gak. Jupuk kursi ku kuat. Wong jupuk kursi kuat kok sholat ya lungguh. Ya taro ya mas Tom ya. Singkat ya. Lah kok nak sof ngarepe bolong. Iku ya kursine digawa maju. Jadi ra kuat kok ngangkat kursi ngalor ngidul. Acara Jawa gak kan salat lungguh meh mati ku lagi salat. Arep tenang. Lha iku nek ana telepon iku diangkat, solim. Kalau tak kaya kacak. Iku ana kaulit ora ono iku kaul kaul geblek yo. Tapi ora muni halo, kok gak solim maksudnya. Lho wis ngono wis model geblek ngono apa cukup ra ngono wis. Kulo salat makmum ning Palestina nate, makmum teng Arab nate, teng pundi-pundi nate. Yen kulo biyane wong Arab bae mlete-mlete ngono lah. Brewok-brewok ngono lah. Nah ning Indonesia kadang brewok tok nangis kan. Warep ayo sapa sing tau ning Mekah kok aduh gua Bang. Pomane nak maca kondot nopo? Nasila. Wah, oh gak mungkin Bang, nak akting gak mungkin. Kok nganti do lali kok bacaan berikutnya lali kok nak akting kan gak lali. Karena ekspresi. Lah saiki orang misalnya iki di Mami Mustofa, di Mami wong khusyuk-khusyuk, tapi gak ana tekanan lem pengeran yo dingin kan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Balen nemen kulo kadang mbek wong pelitik wis ngene. Wong kulo dikonco, wong kulo niku dikonco iki alim. Suarane sering tak kan maca Quran. Itu rata-rata satu lembar dia gak kuat. Murku. Yo apa lah? Nah iya artinya gini lah kan. Misalnya kayak ngelam khusyuk, pakaiannya bener, khusyuknya bener. Apa dia bisa mengekspresikan ayat-ayat materi yang begini? Gading no Rasulullah. Rasulullah itu wong apal Quran, wong sing gawa Quran. Iku nate sholat tuh gak mampu mengulang ayat berikutnya. Baca ayat berikutnya gak mampu. Ulang-ulang sampai subuh. Masyur sampai makmumnya gak eling nanti ini Nabi tak tinggal. Selamat ya orang kacau ini. Jadi kayak ini nanti ini Nabi apa? Tinggal, sholat kok rapat. Masyur. Anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam yurad di tuhadil ayat. In tu'adzibhum fa'innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa'innaka antal azizul hakim. Dibalik. Rasulullah sebagai pemimpin besar, pemimpin yang sangat ra'ufur rahim. Dan sifat itu yang dipakai Habib Ali yang Sohib Usim di Turun mensifati Nabi itu ra'ufur rahim. Orang yang sangat sayang be umatnya. Kemudian Nabi yang sangat sayang pada umatnya, beliau kasyaf. Saat itu kasyaf, ketemu beberapa umatnya yang ketika dipanggil di khaut, umati-umati. Barang dipanggil umati-umati, mereka datang. Dan Nabi tahu kalau itu umatnya. Pas datang, Mbak Pangeran diket. Diket itu dibikin satu sekat. Dibikin satu sekat itu. Kemudian Allah Muhammad, inna kala tadri ma'ahdasi ubadak. Sebagian riwayat, roja'u al-kohkoro. Muhammad itu ya benar umatem, tapi kira roh kelakuan itu buat tinggal. Nah, misalnya begini, contoh gampang orang sekarang. Dulu itu yang jenenge wong mukmin ciri khasnya itu saling kasih sayang. Ya syudhu ba'du, ba'dun, saling menopang, saling melekat. Enggak, saya ini saling ngafirno, saling nyalah. Nah, tahlilan disalano, ziarah kubur disalano. Dan kok sing NU, ada orang wiridan ya disalano. Oh, wiridan orang wajib, kok ninggal wiridan, kok. Salah nek yo padha dene. Lho keliru lho nyalah nang ora wiridan. Saiki wiridan wajib to ora? Mboten. Ciri utama barang ra wajib oleh apa? Oleh ditinggal kan? Gara-gara kowe anu nang ora wiridan ra seneng. Wong ora wiridan kowe Islam to ora? Lho apa wiridan iku wajib? Lah sing ora elo yo padha dene. Wong wiridan kudu disalah. Lho ngeling pengiran kudu disalah niku yo aneh meneng. Padha aneh dua orang aneh iki debat. Dua kekuatan aneh. Debat. Wong kok ora iso ngaji. Iku ra ciri khas wong mukmin, ciri khas wong mukmin ya syuddu ba'duhu ba'dun, saling menguatkan. Paham sih kalau maksud?